Mas MC. Iya Pak Ayu. Sehat kita Mas. Kok suaranya gelet-gelet ya aja kadang tagapan. Oke, iki Mas Dedi nyuwun sewu Bapak Trojo ngesakne udah apa Gubuk Asmoro dilanjutne sejuta cinta. Mboten ngertos niki. Nggih, bar kuwi, ngendok tresnane bar kuwi, bar sejuta cinta, ngoten nggih? Oke, siap. Gubuk Asmoro sejuta cinta, bari ngendok tresno, nggih. Nggih. Iki urung wayahe ngendong tresno, urung mendem iki. Urung wayahe. Wayahe. Kok delok kaya udan pol banget. Penuh banget. Bulan wae. Pol santai. Sesarengan seni Gajah Pranajaya wonten Gubuk Asmoro spesial Bapak Trojo. Biar tak boleh
Asik bersama Ramajaya Prabowo wonten Ngendong Kresna pamungkusan saking Bapak Presiden iki lho lagune suwe ambar naksir dheweke ambar terus